alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Sadatina al-ulama al-a'izza wal fuqaha ul-kurama wazzu'ama ul-fudula wonten ngarsanipun poro alim, poro kiai, poro ustad, ustadah, poro bapak haji, ibu hajah, utaminipun simbah kiai Haji Suyuti, sohoromo kiai Abdul Malik Ahmad Dawam, soho poro kiai sanesipun engkang boten saged kula sebat asmanipun, sedoyo engkang insyaallah kula emban nopo engkang dados sabdo dawuh fatwah mu'idoh hasanahipun. Pangembat-pangembating projo kesatrianing negari soh bawat song-song agung pandam-pandum pangayomane kawulodasih wonten ing laladan bonjur hatining kratriki tumanduk dateng bopo lurah ugi sedaya stapipun ingkang wonten dalemipun piyambak-piyambak ingkang insyaallah kula junjung tinggi napa ingkang dados pelaturanipun. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Boten kata lumpen dateng sahibud dakwah Bapak Sahuri. Sedaya keluarga agungipun langkung-langkung almakhtun anak Mas Rian. Rian ana terusé aku ra apal. Anak kula Rian. Mudah-mudahan jadi anak ingkang solih, alim, amil, mukhlis. Amin Allahumma amin. Sumrambah dateng putra-putri kula lan panjenengan sami, mugi saestu dados putra-putri ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma amin. Grup Al-Badriyah dadi muanas vokale ya wedok-wedok kabeh yang begitu banyak membacakan syair-syair yang indah tentang khitanan yang bisa mengelitik kulolan panjenengan sami lare alit weswani ngilekno darah sebab pengen nyempurnaake islamipun
Mugi-mugi grup Rebana semakin eksis dan laris-laris selalu. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Murwakane ngatur monggo kita sareng muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi atur alhamdu sareng alhamdu alhamdulillahi rabbil alamin. Lah dini kula lan panjenengan sami ngantos saat menika taksih pinaringan tetap iman Islam tawil umur bil ibadah badan sehat wal afiah bagas lan kuarasan kinanjar wilujeng tiada halangan suatu apa sehingga taksi saged silaturahim bertatap muka sarang-sarang rawuh wonten ing dalemipun halamanipun bobos sahuri saperlu to labul ilmi wonten ing acara pengajian umum dalam rangka walimatul khitan sedaya menika awit saking nikmat rahmat hidayah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dadi menungso sing dikersakne Gusti Allah sae emut dawuh nalika kula ngaji muka dimah wonten kitab-kitab kok sae Bu. Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu yang niku nak dikersakna Gusti Allah udan-udan tetep lunga ngaji walau hujan tetep ngaji cara kene kula walau gremes tetep ngaji tetapi kita semua tetep ngaji walaupun banyak yang benci banyak yang mencaci maki tetapi diriku ini tetap ngaji aku rela korban harta demi ngaji ya nyai niku kene kula cintaku kepada Allah siang malam tak berubah walaupun banyak rintangan walaupun banyak godaan tetapi cintaku ini tetap abadi Allahumma amin. Sedaya sing rawuh termasuk direken tiyang ingkang dipun kersakake dening Allah sae udan tetap ngaji abote kaya apa soale golek ridaning Gusti Allah. Mugi sing rawuh pikantuk ridanipun Allah pinaringan jembar iki panjang umur fitoatillah amin Allahumma. Tentunipun kula lan panjenengan nyuwun mugi kenikmatan ingkang dipun paringake Allah dhateng kula lan panjenengan sami ngantos detik menika saged pethok pinten-pinten kemanfaatan hikmah lan barokah kangge pegesangan kula lan panjenengan sami minat dunia khatal akhirah amin Allahumma. Salawat serta salam mugi katur baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul ingkang kagungan gelar khairul anbiya wa ummatu khairul umma mugi kula lan panjenengan sebagai penerus perjuanganipun lewat ngaji lan ngaji kados sandalu niki mugi pikantuk syafaatipun langkung-langkung syafaatul uzmah wonten ing benjang dinten kiamat amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah saderengipun kula ngaji kula badhe ngaturi pirsa bilih mangke ngaji kula mboten dangu. Mulane ngaji niki mangke dipahamke, mangke dipeta kondur, diamalake sekinten kula lan panjenengan pikantuk ngelmu ingkang barokah, pikantuk ridhanipun Allah amin Allahumma. Kenging napa dalem matur kados mekaten, zaman akhir menungso niku ketoke papak ning ora padha. Lah kok ngono, Pak? Papak rapodo ngaji si sregep muslimatan tahlilan yasinan sregep
ngaji sregep, ning sholat rasa-rasa, ngibadah rasa-rasa. Niku ngene kula. Insyaallah ngriki padha. Ana neh ngaji sregep, sholat sregep, ning muwedhite tuwela boleng, kapsul udiar, puentil lemangan mau ngising, buntet silite dibeteli ngantek metu keluke. Allah medhite kaya ana titele kok ngantek beruh. Napa ngriki wonten ngoten? Ora ana. Lamono ya ana 1 2 3 4 5 20 50 100. Nauzubillahi min. Padahal wong medhit ngono aduh teko dulur, kanca, cerak karo neraka aduh swarga. Pramila jenengan aja dadi wong medhit, dadi ya wong lomo. Wong lomo nika unjuk derajate dunyane akhirate. Soale yadul ula khairum yadis sufla. Wong nulung, wong aweh iku luwih apik daripada wong jaluk. Nak nampani kena lho Pak, ngono jaluk aja. Jaluk nak karo Gusti Allah sae soale perintahe Gusti Allah. Ana neh ngaji sregep, salat sregep, breh weh. Ning ana wong wedok sok wani karo sing lanang, ana ora kene wong kene, wong wedok wani karo lanang. Kathah, ana sing jawab, ora iki piye iki? Nah ora wani karo wong lanang ya ora duwe anak ah, ya maksude ora wani ngono kuwi. Sok mangsuli nak didhawuhi, sing kakung sak kecap, sing wedok 5 kecap. Sing lanang 2 kecap, sing wedok ngantek ya Allah, sak anane omongan mulai sak kampung. Ya Allah, ngantek sing lanang rek iso kecap-kecap Allahumma. Ngono kuwi lho, besok dina kiamat, lilate wong wedok ngono ku diodot 40 meter. Ya Allahu lisana hasab'ina biroa. Wong wedok sing ngono kuwi besok ilate diodot 70 dirok. 70 dirok kilometri 40 meter. Mula ibu-ibu mbonjer sing nyidam ilate diodot 70 meter wani karo bojomu ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, ayo hati-hati Bu. Ana neh ngaji sregep, salat sregep, breh weh karo bojone taat ning karo marotuane mbang sidi mbang siladan mboke mara pakane mara saalane jero lemari ditokno giliran mara tuwa sing mara kabeh didelikno Allahumma kok yo amin kok wedo apa Allahu shalla Muhammad. Besok dina kiamat Bu, Masya Allah, wong sing bang sidin bang siladan ketok broto nek brotolane jeruane ketok wadek ambune moro jenengan karo moro tuwa, moro tuwa ya wong tuwa padha ora ana bedane ngoten nggih. Dimulyakno kabeh panci wong tuwa niku Masya Allah saya tuwa saya antik. Aline atine wis molak malik gampang serik ora kena kecentok sithik jarang mangan iwak pitik. Mulane aja digawe lara ati Bu nggih, aja digawe serik soalé wong wis tuwa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing paling elek wis ora gelem ngaji, legek grimis wis ora gelem mangkat ngaji. Karo wis ora ngibadah nisan, ora salat nisan, medhit pisan karo bojone wani karo maratuane wong tuane ora pinter karo dulure ora akur karo tanggane ora rukun. Ana ta ra ngono kuwi? Nonten ya Allah. Lah ngajine piye ngene iki? Mula niki diniati ngaji sikinten kula lan panjenengan mangke senajan kedhik enten ilmu ingkang manfaat ngurangi kaawonan kula lan panjenengan sami amin Allahumma amin. Selawatan ya Bu nggih. Ilahi salimil umma minal afati wal ikma. Ilahi salimil umma minal afati wal ikma.
dinten ibu-ibu. Ala Yasin. Sing jawab tak dungak-dungak na muka-muka untuk syafaat. Langkau-langkau syafaatul uzma. Amin. Ala Yasin. Nah ini jelas. Nang ngarep soal e, jasa sing nak buri. Nenge dik, Mbak. Ala Yasin. Ala Yasin. Ala Yasin. Ya Allah. Assalamualaikum Muhammad. Niki wau acarane walimatul khitan sunatan. Sunat kok walimahan? Soale arep nyempurnakake islami, arep ngibadah salat. Cah cilik wis umur 9 tahun wajib salat, wajib diperintah salat wong tuane. Soale salat kuwi aja ngasek nggawa najis, mula wajibe wong Islam khitan. Sing dicipok kincupe sing nggawa najis. Lamono ana wong ora Islam kok sunat iku anut-anutan, kudu duwe isin. Soale zaman semono Kanjeng Nabi nalika bakto perang Uhud, ana sahabat sing akeh do mati kumpul campur antarane wong kafir karo wong Islam. Kanjeng Nabi ndawuhi sahabat-sahabat dalam Kanjeng Nabi, kono pilai wong Islam klompokno dikubur ning wong batange jarno wae, dijarno batang tok ngarane wong kafir, tapi nek wong Islam janazae. Pripun Kanjeng Nabi wong brewoken kabeh padha Kanjeng Nabi bukaan bekakase. Kok ana sing gugolane dhewe. Niku zamane Kanjeng Nabi. Niku sing cerita Mbah Sakroni guru kula, guru tafsir. Apa tafsir Jalalain, tafsir Sowi teng Kudus. Niku pas nerangake oleh buka aurat saat niku mergo bedakno antarane wong kafir karo wong Islam. Nembe angsa. Nak ora niku hukume haram. Ngoten napa nggih? Nun sewu mulane nak dibuka kok ya langsung tentara kafir karo tentara Islam niku padha brewoke. Nah, bedane ora sunat karo sunat ngoten zamane Kanjeng Nabi. Mulane oleh buka mboten haram Kanjeng Nabi, oleh nak bok kayuk ngolak antarane batange wong kafir karo jasate wong Islam campur. Niku guru kula Mbah Sakroni angsanipun dawuhi kula, kula aturke jenengan. Lah, adik kula khitan lanang wajib, wedok Pak, wedok ya wajib. Wakilah sunah. Kena wajah kalih. Kenging napa? Wong wedok nak ora dihitani niku nyuwun sewu cenggere nek kedawan gragas. Critane guru kula kok. Tapi nak kakean bledheh kaya jangan terong, kakean moto diulik-ulik sing lanang meneng ae. Soale entuk nyunati kakean. Ngoten tok. Wis ngoten mawon nggih. Ya, mulai kula kinten cekap. Lah intine niki janjane sampun dipun dawuhake Rama Kiai Suyuti, Masya Allah sampun kathah masalah furu'iyah fikih, Masya Allah cekap kiai ini jenengan. Kula badhe napa? Kula badhe niki napa? Mengamati pendidikan, Pak. Kewajibane tiyang sepah pertama nalika lahir kula imut dawuh ngeten. Man wulida. Nyuwun sewu ampun kaget Bu nggih. Suwanten kula panci rada sae. Lho nggih kok unine wong-wong niku unine bojo kula suara mapik kan. Lah tau tak takoki kowe seneng aku ganteng ku apa piye teh? Ora aku gantengmu ora patek, padha karo Kang Adiman teh. Lah kowe seneng karo aku sebab apa? Suaramu. Wis sah suaraku wae tak tinggal aku ngono. Ya ora ketut wonge ngono kek gondok leh.
Kula niku gonduk nek dhewe seneng karo kula sebab swara, nek jenengan seneng kali kula swara mboten napa-napa. Soale nang omah ana sing nunggu Allahumma. Man wulida lahu mauludun falyuhsin ismahu wa adabahu wa idza balagha falyuzawwijhu. Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Tarararereng. Tak taboi dewi. Tak mudah dimiliki, hanya seorang suci. Carilah pintu surga dengan amal sen. Hilangkan rasa dendam, tanamkan kasih. Masya Allah, indah sejuk Allahumma. Ya Rabbi bil Mustafa, balil maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa, balil maqasidana. Alisnya bagus-bagus, sayangnya enggak diiringi dengan musiknya. Yo, ngajiku kok yo nergo nerupa nak ngene iki cara. Allahu sallallahu Muhammad. Ayo sekali-sekali dinikmati mumpung grimis ngono lho. Ya Bu ya. Ya, monggo sarang-sarang berdoa Bu nggih. Mangke ngajine rada amjeru Bu. Soale niki nuwun sewu nggih, ngajine mangke pengin sing keras napa pengin sing lembek. Pengin sing cekak napa pengin sing dawa. Pengin sing sedelok apa pengin suwe. Lakone wong elek niki. Monggo, ya Rabbi bil Mustofa balil kewajibane wong tuwa duwe anak metu precet. Masalah azan niku panci cara perlengkapanipun. Pertama paring asma sing bagus. Fal yuksin ismahu, mongko becik bagusana ismahu ing asmane lare ingkang nembe dilahirake. Mulane Arif Rian mbuh arti teruse. Muga-muga nami ingkang sae kala wau nuwuhake pribadi ingkang sae. Amin Allahumma amin. Aja ngawur Bu, kaya wong gonku ngawur peh lair dina Senin. Senin gak wis. Rebo, rebo. Kliwon, kliwon. Lah kula gadah rencang namine pun Bapak Kiai
Khaironi Bahadur niku mubaleng saking Hajen niku mantan gambus Bintang Pagi. Ceritane gadah rencang grup ngeten niki, kan biasane Bintang Pagi niku nak muni nak ditanggap wong niku kan do nggawa keluargane dhewe-dhewe, ana sing nggawa bojo meteng. Lah kelahiran nak ngisor, kelahiran nak ngisor tonile. Riyen tonile ngeten iki lek kepang galar. Oh, nak biduane nyanyi cah cilik-cilik do nyogok mbek biting sikile ngono kae. Ana sing wong tua-tua malah dengongan. Jamane dhisik. Lah niku teng andhap diantisipasi dienggo turu keluargane grup Bintang Pagi. Ana sing kelahiran teng riku bingung luru jengen, bocah apik lahir krecet langsung yo nangis sediluk soalnya bathek saingan karo biduane. Langsung dijengakno. Soalnya niku mboten enten lemek kejaba kresek. Metune mak kresek. Peh selamat langsung dijenakno kresek. Dadi petinggi ijeh kresek. Dadi yo kiai yo kresek. Nun sewu asmo nun sewu nggih mulyake lare. Wami dadi mubalek nilah tiba saatnya mu'izatul hasanah ingkang badhe pun paringaken Rama Kiai Kresek. Waduh nek patek pantes dipak nun sewu Pak nggih. Monggo larene dipun mulyake nggih. Akrimu auladakum mulyakno lare jenengan. Jenengan bakal dimulyake. Allahumma kong mulyakno anak ya dididik masalah agama. Pertama fal yuhsin ismahu. Pak nuwun sewu kula wong desa. Carane nggawe jengen sing bagus niku pripun? Aja ndelok TV Ronaldo. Waduh. Malah pakane disaduki. Sule. Wah. Luru jengen sing apik. Nak mboten mangertos nyuwun pirsa dateng ingkang ahli nggih punika Bapak Kiai. Nyuwun pirsa niku termasuk ibadah. Napa wonten dalile, Pak? Wonten Quran. Fasalu. Nggih, nun sewu nggih, kula tak biasa ngeten Pak nggih, mun kaget Pak nggih, nun sewu. Kula ngene ngenten iki eleke kula senengane maca Quran. Fasalu. Zikri niku wong sing paham. Takok marang kiai, takok tok tok ganjaran apa meneh gelem cerak kiai. Kula piyambak mbuktekno ana wong setengah percaya, setengah ora. Senajan kula niki mboten kiai ning keneke kiai. Kula badhe ngaji teng Rembang jengene Tasik Agung niku nggon iwak. Soale cerak laut. Kula ngajak supir, supire mboten purun muni ning ngene lah yi ngaji paring lillahi taala. Aku mbok duwe rokok apa ora? Nyuwun tulung supir kula jenengan paringi rokok, Pak. Lali aku. Rokoke supir kula niku Jisamsu. Nak kiai ini turahane. Saestu langsung kula ngaji kare supir kula kandhani aja kuwatir kowe nak nganggep aku kiai mesti uripmu berkah soalnya aku ngaji ora apelah apalah apa Allah yiyi aja muni Allah yiyi takjak ngaji nang jero ati kula aja kuwatir pir kok tak jaluk neraka kula pun muni ngono wis tomak kiai kok tomak ora gatuk itabiu malayas alukum ajra ana to kiai sing ora tomak. Itabiu anuto sira man ing wong layas alukum sing ora njaluk ajra opahan ngono Pak nggih nuwun sewu nggih nek ana kiai njaluk opahan iku elek kados kula ngenten iki lillahi taala insyaallah kula ngaji paling gonduk geting nak duwe amplop paling amplop kula bucak kula suwek langsung bucal kula mboten seneng amplop sing penting niku lak ya isine apa panci sing penting isine
ngaji. Oh, dilakoni salah, buan tersalah. Isine ngaji, kok nggih. Yen wis rampung anggone ngaji. Dura, swara nek apik ngene iki ana rega ana rupa. Ora apa-apa ya Bu ya. Apa milih mangke ngajine rega murah apa rega larang? Waduh, rak duwe pak sing larang, akone sing murah-murah. Senajan sithik ayo dilakoni dosa lan salah di rumang sani. Rendah-rendah, jawatir, iku malah kerendahan kok. Laku maksiat ayo dilereni. Wajib mulang niku Mbah Sahuri dhewe, Pak Sahuri dhewe, ora kiai. Anak-anak ben janji wong ngerti, ngerti ilmu agama. Aja diumumno bloko. Pengumuman ngono kuwi. Pengumuman. Kadang kala nekakno pengajian kaya bengi iki kiai kondur aja lali yo disa salah oi ambek kiai kok sangone iki lo nyang tuku rokok iya yeah! Memalukan kiai kok disangone bisa roi ngono lho ora Allahumma sholli ala Muhammad bon saestu crentang kula kelawa gelem rumong sani, hormati kula, kula dianggap kiyaine, kula jak ngaji tengriku langsung, ya Allah unjukan tengah jenge kopi diunbe piambake, rokok di rokok piambake, mangan dipangan piambake, giliran kula ora duwe mangan. Soale kula pun teng dalan iki engko mikirno supir, soale supir ya Allah Gusti, mungkin jenengan ngangkat derajate para kiai Gusti sampun ngantos wong liya niku doa wedi cerak kiai. Ora bakal kaliren cerak kiai. Zaman dhisik, zamane mbah-mbah kula nak dijak ngaji kiai lah nyimplakui. Kok nggawa oncor ngetutno. Zaman sakniki anut kiai malah barokah. Kadang-kadang kiai ini sing kepitnah. Bozo bakdo dahar ngantos kundur wangsul rampung pengajian aku lali duwe mangan, Pak. Dugi dalang keri-keri yi. Supire ngomong, kalau wau dibetani besek kalih iki. Endi? Niku teng wingking siji gedhi, siji cilik. Pikiran kula asosiasine kula setengah rodok tomak. Sing gedhe mungkin kanggo aku, sing cilik mungkin kanggo supirku. Basa tekan griya, "Pir, kowe sing cilik nggih matur nuwun iki. Assalamualaikum." Mulih taweki dhuwit 100.000. Plek matur nuwun mulih. Kula dugi griya siram mau pengajian wonten ngriku tasih agung rodokan siang. Dugi ngriku kula siram mbok wedok gembor-gembor. Bah, apa? Ngaji kok tiba tasih agung. Ya Allah, nggone iwak, Bah. Heeh. Ana apa, Rit? Mi. Ya Allah, Bah, Bah. Besoke gue di, Bah.
ning segobloko. Lah iwake nang ndi mbuh aku ngono. Mungkin sing cilik iku mang iwake, saestu. Supir kepethok kula. Assalamualaikum Pak Yai. Ya Allah, saestu Pak Yai, kumpul Kiai Barokah. Kula wingi iki, besok niku kebek cumi wonten urang. Kula langsung asem. Kiai ngisah nembe niku. Mulane Kiai aja tomak. Nah Kiai tomak sing ana sial. Mulane kula niki mboten tomak. Lamun engko mulai digawani ya alhamdulillah. Ora ya delalah. Wis tak sindir ngene engko, Mbok. Ora busa uring oleh malah digawani tenan. Aku ya mau nolak kok. Allahu sallallahu Muhammad. Fas'alu ahladzikri ing kuntum la ta'lamun. Ora iso gawe asma bagus, takok marang Pak Kiai. Ning aja tuman, susah marana we kiai, seneng-seneng lali ki kiai. Utange berah njaluk pangestu kiai, lunas utange lali kiai. Bojone meteng pengen manak njaluk umben-umben kiai. Anake metu lali balekno gelas kiai. Aja ngase kaya kuwi. Nah kaya kuwi ya sancen rak bejaji. Wong bonjur nggih. Mulane nekano kiai teko pati. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis asma sing bagus. Wa adabahu kewajibane wong tua mulang adab akhlak. Mulai kados dawuhipun Mbah Suyuti. Anak diajani diwarai basa Jawa krama inggil. Mbah badhe tindak pundi Mbah? Aja kaya wong. Bapak ibu kula nembe tilem, nih, bapak nembe tilem kula siram. Oh. Pak ane turu dia digebyur banyu. Wong niku ya basane ora patek gadeg ya. Bapak, kula nembe tilem, nih bapak nembe tilem, kula siram. Ya bener, janjane bapak nembe sare, kula gebyur banyu kula adus. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa adabahu atibu auladakum, perintah Kanjeng Nabi wong mulang anak telung perkara bihubbi nabikum wa ahli baiti wa qiraatul Quran. Pertama kong seneng karo Kanjeng Nabi. Akhlake Kanjeng Nabi mulane seneng karo Kanjeng Nabi pertama dijak maca selawat. Anak lahir ana marhabanan. Cara kene kita sih Mbah nggih. Tasih al berjanji. Gini kula al berjanji Mbah, nang kriki sim tu durur ta ya. Nah gini kula niki nebi anyar-anyare Habib Syekh sim tu durur kabeh. Masya Allah. Dadi anggere ana kelahiran langsung ya Rasul langsung ngoten sedaya. Nang kene kula, nak kula ya mandi sik. Allahumma shalli ala Muhammad. Tasih ngoten. Tapi nggih enten sing modern ancen lagu-lagu lagu rada nom-noman. Rohatil adyar tashdu. Dong ngono. Niku nggih, kula nggih bingung. Ya wis senengane lagu anyar ya wis aku tak kawak-kawak lah. Niki mangke lagu kula kawak-kawak mboten apa Bu nggih. Bu. Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama anak kong seneng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sifatnya sidik, amanah, tablek, fatona, jujur, kena dipercaya, selain menyampaikan dengan kebijaksanaan, fatona, cerdas akale. Nang kene kula sifatnya Kanjeng Nabi ilang setunggal, Pak. Sinten fatona dihukum ngono kuwi dak. Plesetan gendeng aku. Ya ijeh Kanjeng Nabi fatonah niku lipet akale cerdas. Nah, sidik niku jujur, saking jujure musuhe Kanjeng Nabi niku percaya karo Kanjeng Nabi. Mat Muhammad, aku nak perang karo kowe aku kalah, aku titip ya dhuwit kowe no anakku. Upama kira-kira sampean karo tanggane sampean karo musuhe sampean neng-nengan. Titip dhuwit mbok wehno ta ora? Blas tak disiki. Ini Kanjeng Nabi ini ku Masya Allah. Saking jujure musuhe mawon percaya kareh Kanjeng Nabi. Ini sayangnya urung untuk hidayah. Kanjeng Nabi saking sabarin nun sewu Pak nge gelem nutupi cacate tonggo. Mulanya kalau ngaji nembene kiri tren-trennya kalau ngaji pengen bejo mulya dunya akhirate. Pengen boten Bu. Bu. Bu.
pengen bejo mulya nggih. Lakonana telung perkara. Siji, aja susah, aja ngersula. Aja ngedohno cacate awake keluargane marang wong liya. Baleni nek, aja susah, aja ngersula, aja gelo lan aja mirangke cacate dhewe, cacate keluarga, cacate tangga marang wong liya. Carane piye, Pak? Nak kepethuk wuluk salam. Assalamualaikum. Apa yang ngrasani rak sida? Tapi sampean kepethuk kong diyu. Ya Allah, kong pasar. Aku mang kepethuk yo ngatemi. Ya Allah, gelange loro. Ngatemi sapa bojone Kang Parman? Ya Allah, utang moto aku loro durung disauri. Akhire ngrasan-rasan soalé napa? Pertama ora dikawiti zikir, ora dikawiti donga bidu'a, ora dikandeli ngawali maca salam. Kepada kanca, assalamualaikum, piye kabare makde, alhamdulillah. Saged bu nggih? Aja susah, aja ngersula, aja langsung ngomong. Piye kabare ya Allah? Apa bojoku ra muleh? Tangga niku wenang keplok ora wenang? Tombo, sampean susah mbok dono tangga ora waras. Ora menyelesaikan ning tambah bubrah. Sampean kondo piye yu bojoku nak turu ngiler. Sediluk rek, apa mantek sediluk? Aku ndhisik di engkei Kang Mustofa aku mau basa aku untuk bojoku ya ngerti yo ngene lek Kang Mustofa. Tonggomu langsung mulai ngene, syukur. Susah sampean nak disyukurno. Mula sampean aja wadul eleke cacate susah sampean marang wong liya. Justru semakin sampean duduhno, semakin sampean semakin susah. Wa inta'ana. Ngadeg aku. Sampean dangakno, Mas. Aku ngadi nek wis kadung ngadeg ngene iki mesti wis sampean rampung. Wa azidannakum wala in kafartum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Nak ditakoki kanca kok sampean muni alhamdulillah senajan susah didelikno diempet muring-muringe iku ngono bakal diilangke susahe ditambahi nikmate Allahumma amin. Mulane ngaji niki mboten usah kata-kata, sing penting monggo introspeksi diri, apa awake wis kegolong wong sing syukur apa durung. Mula sampean ngata-ngatake waosan alhamdulillah panjang umure, alhamdulillah tetap imane, akeh duwite na'udzubillah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa jaraji al-fatan ya jiratal alami ya
kulon panjenengan nak pengen dadi wong sing seneng Kanjeng Nabi, seneng marang fakir miskin, cerak marang wong sing fakir miskin yatim piatu, iku ngono seneng karo Kanjeng Nabi. Muni seneng karo Kanjeng Nabi nak kepethuk karo dulur sing melarat kok lambene ngisor diaturno mek lang. Iku ngono ora seneng karo fakir miskin yang gawe gelo fakir miskin. Lagek duwe gelang siji ninggih jejer wis nyaprus. Kaya iya kaya sing iso tuku gelang ming kowe bloko. Iku wong endi wong bonjor. Nur sewu, jenengan ngoten niku wis ora termasuk wong sing seneng karo Kanjeng Nabi. Justu iso njogo perasaane wong liya. Aja ngasek gawe gelo ben dadi wong sing mulya. Urip mulya, mati mulya, besok mlebu swarga. Nek iso nata njogo rasa tangga lan tangga. Tangga penting soalé kula lan panjenengan menika manusia sosial butuh tangga. Monggo sampean jawab bu nggih. Manusa urip nang alam dunya senajan sugih ijeh butuh tangga, duwe gawe sing rewang tangga, ana wong lara sing tilik tangga, dadi nganten sing iring-iring tangga, putri dong mas kabeh yo tangga, sing godhog wedang yo tangga. Allahumma amin. Ngitung buwan ora butuh Allah sallallahu alaihi wasallam. Napa susah tangga lho tangga, giliran enak-enak lali. Iki wong kalila Amerika, nak Amerika malah nemeni Allah sallallahu Muhammad. Wes aja akeh-akeh ngaji bathe ngebruk. Siji bu nggih. Siji aja susah, aja ngresula kepethuk kanca alhamdulillah. Aja ngedohno cacate tangga. Nak iso sampean cacate dhewe ditutupi aja mbok wadulno. Wadulno karo Gusti Allah. Udu'uni astajib lakum. Tonggo lah nambahi ruwet. Nak susah, ning nak enak kong kondo-kondo tonggo. Yu aku bareng tok kiriman anakku. Aku bar manen iki lho yu ayo bareng-bareng bancaan. Ban niku mubeng ciak iku mangan, mubeng do manganan. Bancaan, ban mubeng ciak-ciak iku mangan. Dadi bancaan yuk do kumpul nang meja mangan bareng-bareng. Iku jenenge bancaan. Eleng-eleng ya. Lah mulane ngaji dijungokno ngene iki ben ngerti mulai kepethuk kancane mesem gumuyu sedekah di ngapura dosane. Apa meneh gelem guyu karo sing lanang. Heh ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Guyu Pak, kaji umroh pisan kuwi. Nah sepen kaji umroh ping pindho Pak. Aja hehehe dhewe. Engko malah bingung iki mah bojoku bar ngaji kok malah konslet iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sampean dipun paring arta. Matur nuwun Pak, ngoten niku padha karo masyaallah khatam Al-Qur'an 30 juz. Mulane wong kene apik kabeh nek duwe dhuwit sing lanang muni matur nuwun Mas, ngono ya. Lah rak ngandel. Paring ya, ha? Temok semene. Pantesan mungkin rondo ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Syukur gelem ngenten iki to iku dene omah kaya Rabi'ah Al-Adawiyah. Nek omah wet make upan wong sing apik syukur gelem celakan. Wedake limit-limit didasari wedak pon. Aja wedak siang malam. Wah, kula winginane Bu, dititi mbok edok. Bah, apa aku titip wedak siang malam ya, Bah? Tak tukokno 5000 Bu. Susuk. Boso tekan omah, dinggo bengi ngambune amis. Dinggo rina kaya rai kebrukan, kebyukan jelantah. Ya Allah, ape ngambung larain kenapa mi? Wedak, Kak. Lah tek kaya kebyukan jelantah. Ya ngene iki modele wedak model saiki siang malam.
ning saestu basa baratus ya Allah ayu mi kowe mi ape tak ambung aku ndek wudu kak modiar aku lanang susah gara-gara wedak rego siang malam bu mulane ora saiki ora tak tukokno wedak tak jiarno wae tapi pas nganggur wedakan adem ngono kira kita wayu manis celaan ya Allah do mangap kabeh Allahumma shalli ala Muhammad sesuk nek wis dadi kan di anu digedhekno di siji engko tiga omah dhewe-dhewe siji aja susah aja ngersula tutupono aipe tangga Allahumma tak critakno ta ora Bu riyen ana kiai jenenge Khatim dijuluki wong asom dadi kiai budek kiai budek critane ngeten Mbah Khatim niku ketamunan wong wedok wayu kong bojor potongane mbah rondo mbah perawan wonge lemu mlakune mengkak-mengkok soale ana masalah dhek dungu ceramahku nak ana kesulitan aja wadul tangga wadul marang kiai fasalu ahlal zikri saestu dipraktekno sowan nggone Pak Kiai wonge lemu ayu saking ayune nak ngombe wedang kopi ketok gorokane aku ra dhewe wedang kopi kok ora apa-apa aku mulai ndang lek medun iki engko ngerti sampean ciri-cirine wong ora istiqomah dhek ngolat-ngolat ngarepe kiai ngene-ngene Mbah keparang matur Mbah iya Nduk keparang matur Mbah bekakas iku nak diimpet semakin degel metu medeni wong diimpet malah tit malah ana ngonoe barang spontanitas cah wedok mau raine biru pucet nok ngarepe Yi Khatim. Yi Khatim kiai sing bijaksana gelem nderekaken akhlake para waline Gusti Allah, para nabi. Nutupi cacate tangga. Etok-etok budek muni ngene. Nduk. Nek matur sing banter, Nduk, ngomong apa kowe mang? Akhir cah wedok mang, alhamdulillah Yi Khatim budek. Ora nduntutku. Akhir langsung wajah sing asal usule biru kecemu dadi padhang neh. Ngono kuwi Khatim to ekethek-ethek budhek ngantek 15 tahun, Pak. Kula maca sejarahipun, Masya Allah. Kira-kira wong kene. Ya. Kira-kira wong kene ana tanggane salah, ditutupi apa diewer-ewer? Ditutupi ya. Muga-muga ahli swarga sedaya dadi wong mulya. Nak saged sampean hebat Bu, tutupono aibe tangga. Niru apa lo kiai nak pengen bejo mulya donya akhirate. Allahumma. Wis nomor loro. Iki mang seneng karo Kanjeng Nabi. Contoh-contoh Kanjeng Nabi duwe sifat ngono ditut para sahabat, para wali termasuk nutupi cacate tangga. Alhamdulillah. Nomor loro. Senengo sedekah. Senengo bancaan. Senengo apa nah ya? Ya sing ngono kuwi. Aweh aja senengane njaluk. Nak nampani kena. Contone ngriki enten balsem mboten? Enten nggih, BLSM. Mun mboten enten nggih. Gene kula wong sugih takon nampani ning nak mentolo aku ngono. Ditampani ning nak mentolo ya ditampani ning diwehno lewat buri diwehno tangga sing butuhke aja ditolak nak ditolak mangke jatahe kurang Pak kadang kala dikorupsi petinggine nah ora petinggine RT ne ngorupsi dhewe dadi jatahe wong 10 dijaluk wong 10 didum rata langsung dibagekne sing butuhke nah jenengan tampa langsung jenengan paringke niku banjur jatahe jenengan wong Indonesia ku mlarat kabeh kejaba sing sugih Allahumma shalli ala Muhammad. Senengo bancaan. Niki enten cerita malih Bu, nak critake Kanjeng Nabi mboten enten telasipun. Ngantek dulang wong kafir barang niku Kanjeng Nabi. Wong kafir dipisoi, didulang misoi Kanjeng Nabi tetap sabar. Wal afina anin nas, tetap aweh pangapura. Iku sifate Kanjeng Kanjeng niku nyuwun sewu atur kula rada kenceng niki soale kula mesakake zaman akhir pengen duwe anak solih lan solihah niku angel Pak. Mboten semudah membalikkan telapak tangan.
langkung-langkung dunia semakin transparan, tembus pandang. Nopo-nopo kedatusan wonten luar negeri saged dipun pirsani lewat TV. Nggih mboten? Kula njenengan meniku anak mulai umur 5 tahun sampai 13 tahun pembentukan otak dan pembentukan karakter wajibe wong tua wedok mendampingi 24 jam. Dijak ngomong, didohno, aja diolahi ndelok barang sing ora pantes. Nah orang ngono mentereke banter iki soalé ancaman men aduh men kopi ini urung teko ora lah mlebu kene tenan aku mau ngombe aku ada plastik tak gol mulai iya iko alah drunyang ini ora ya nek ora ngene sampean ngantuk iki Pak nggih mboten Bu men Kanjeng Nabi ora ngono kuwi. Nek tak dawakno dhewe. Jahila kana kullu dzambin amilahu alai. Allah. Iki mangko ora udan ana kaum muslimat, marilah kita senantiasa tingkatkan iman. Tak potong, somben neh nak dindang. Ora-ora, ana rega ana rupa karone. Allahumma sholli ala Muhammad. Endi kapan ana manusa ninggal anak bodho ora dididik agama. Kong seneng Kanjeng Nabi lan ahli bait lan keluargane lan kong seneng maca Quran kok ana wong tuwa ninggalno telung perkara iki besok nak wong tuwa mati kletes anake berbuat dosa wong tuane disiksa nok neraka ngandel karepmu ora karepmu digecek malaikat rasa-rasa no dewe Kanjeng Nabi ninggal anak bodoh ora di ngertekno agama ora dikong ngerteni perintahe Gusti Allah dikenal Gusti Allah dikenal nabine Allah ora kong maca Quran wong tua mati kletes kok anake sampean berbuat dosa le dalem iki lo kiriman kong anakmu gua buk sireng nganggoan gua do dus hancur lebur tulangnya ngek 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 serta hangus tubuhnya niki dosa napa anakmu banting kopek ambil anakmu sing siji ngelonggo gendul mulai gendulit gaurin yang ngantemi buatokmu buwes buwes kulu zambin amilahu ala anggar anaknya berbuat dosa wong tuane sing disiksa na'udzubillahimin mulanya kulu tulung Pak Sahuri pupung anaknya tasih halit sampean pondok no mesti iso ngongkosi mesti iso ngongkosi Allahumma ojo buat disi'i Gusti Allah aku wong rak duwe atur ke kiai ana solusi ora ana ora ana dalan mesti ana dalan kula dok kenceng muring-muring masalah niki soalnya zaman akhir anak do delok HP dipraktekno kok Pak bocah sok 5 tahun iso demeni cah TK masyaallah diperkosa cah loro eh ya Allah sing salah aja bocahe wong tuane sing ora ngerti wong tuane sing bler wong tuane sing lali amanah tak banterno ben ora diundang neh la opo kula penting kula mantar kawala daun di kapan ninggal anak bodho sampean disiksa kiai kok ngono ya iya kadang kala lha aku mbok kon nyanyi terus mbok aku jalo dirabeke paling ngono nek gede
Wa idza balagha falyuzawwidhu, wong tua sing rabekno ora usah njaluk rabi, anggere anak wis nolah-noleh ngetangati wong wedok niku wis ya. Nger, mbut gawe. Poso yo nger ben iso ngempet bekakasmu. Motor nggih. Jenengan susah aja wadul tangga, wajulo karo Gusti Allah, karo kiai, syukur karo wong tua. Allahumma Allahumma amin. Nomor loro senengo sedekah niki njenengan cerita langsung. Riyen niku wonten tiyang suwan kiai. Lia-liane sadaringe suwane ngeten. Mbah Yai pangestunipun kula badhe nyalon petinggi mugi-mugi dadi. Amin. Langsung ninggali amplop. Mbah Yai kula badhe nyalon bupati. Bupati endi? Rembang. Bupati endi? Bupati Bonjor. Iku do suwan kiai nak pengen nyalon bupati. Ning ana wong bijaksana, ana wong cerdas. Suwan kiai nyuwune ngeten. Mbah Yai, kula niku mlarat mendangu. Kula nyuwun pangestu mugi-mugi kula sak zuriyah kula, sak anak putu kula, sak keturunan kula mangdongaake saged sedekah lan seneng sedekah. Aneh, jalukane ngoten, Pak. Iku wong cerdas. Wong cerdas iku anak Kanjeng Nabi, rizqon wasi'a apa rizqon katsira? Rezeki akeh apa rezeki sing jembar? Nak anak Kanjeng Nabi, rezeki sing jembar. Nak jembar keturutan kabeh, nak akeh cek kurang akeh. Nak ndonga pengin iso sedekah, mesti bakal kecukupan, tapi wong utawa sugih, justru nak njaluk sugih urung karuan gelem sedekah. Menurut saya, Pak, niku mboten gurune Bu nggih. Jaluk karo Gusti Allah ngeten. Gusti ya Allah. Nak tenak akhlake Allahumma konni Allah. Allahumma raddini bi qada'ika wa barik li fi ma qadir li hatta la uhibba ta'jil ma akharta wa la ta'khir ma ajalta. Ngoten tapi kedawan. Sing cekak-cekak mawon Bu nggih. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jenengan wos ping kalih dosa setiap batu salat nangis. Gusti kula pun usaha mboten saged napa-napa Gusti sugih malat kula pasrahke jenengan. Titik kepenak urip sampean. Nah cara Gusmus, nak wis ngono kowe kudu gelem dadi awakmu dhewe ora usah pengen dadi wong liya. Lamun digawe wong sugih matur nuwun dadi wong sing lomo, lamun dadi mlarat nyun sewu nggih ora ana wong mlarat. Fakir ngoten mawon nggih. Dadi wong fakir sabar kanthi sabare jeneng Gusti Allah gampangake mlebu swarga kacek 50 taun 500 taun karo wong sugih dilebokna swarga. Mulane jenengan niku nun sewu nggih Bu nggih. Tiang niku nek sampun dicadang mlarat, mbut gawe diliwangi klumpak-klumpukno diari ana arisan melu arisan, delalah klumpuk ditukokno meo. Lah delalah ditumpaki ana bakul dawet liwat. Kang dawet Kang. Wah iya Kang aku pengen dawet kok. Meo dijagangno pinggir dalan, nyebrang ratan ngombe dawet. Lali kontake ora digawa, legek ngombe dawet meo digawa wong. Lho, niku panci Gusti Allah nak gawe. Ngoten niku nak sabar, kesabaran sampean mlebu swarga tanpa hisab. Aja kok ngene iki mah lho. Aku ndak ora usah tuku dawet. Tuku dawet malah hilang montorku. Mulane tiyang jujur niku sae. Wong bodho jujur kalih wong sugih. Napa, Dik? Nembe wingi kula aturke kok. Wong bodho jujur luweh apik daripada wong sugih syukur, ngoten nggih. Critane ngeten. Ana wong mlarat numpak zaman dhisik jaran saiki sepeda motor. Motor dikok njaba piyambake salat. Badhe salat montore ical. Piyambake alhamdulillah terima motorku sing ilang. Duduk syukur. Ada ngoten, untungnya aku rak nunggang motor. Kok motorku ilang aku pas nunggangi, lak ketut ilang aku. Malah ngono, niku wong bodho tapi syukur. Lah sing wong pinter malah ngeten, wong sugih tapi keblinger. Salat zuhur ninggal sepeda motor teng ngriku. Badhe dak pundi Mbah Dawan? Oh nggih badhe salat. Allah sallallahu Muhammad. Ana wong sugih salat zuhur sepeda motore ilang. Nyalahno salate, kenapa aku ora salat kene?
Tadi dikalana wong bodho jujur. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pramila jenengan kudu anut Kanjeng Nabi dadi wong sing sithik. Amin amin Allahumma amin. Siji wae nggih. Siji napa Bu pengen bejo mulya Bu? Aja sing resula, aja ngejohno cacate awake dhewe tangga marang wong liya. Nomor loro seneng sedekah. Kaya conto buronda sowan Pak Kyai dongane ya Allah Gusti, kula jenengan donga ke Pak Yai, muga-muga dadi wong sing iso sedekah, seneng sedekah sak anak turun kula. Medal saking Pak Yai tekan jaba wis dicegat wong ngemis. Paring-paring Bu, sakadaripun kula niki tiyang tebih kok Bu, kula badhe wangsul mboten gadah umbalan. Buronda nyekel duit 10.000. Persiapan kanggo ngojek mulai. Cara jenengan duwe-duwe apa nggo ngojek ana wong butuh banget kepepet pengen mulih nang desane ora nduwe duwe. Sampean wahna apa sampean nggo ngojek? Ngojek, sing akeh ngojek ngementing awake dhewe. Padahal wallahu fi aunin abdi madamal abdu fi usia makin berkurang ra usah kepengen wong ngono nak gelem nulung marang dulure bakal ditulung dening Gusti Allah ngoten mawon buronda cerdas dhuwit 10.000 aku wis ndungu dawuhe Kanjeng Nabi firmane Gusti Allah masalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah wa ilaihi la wa to sono kaul ayat-ayat sanispun kata kulina ngaji dipraktekno aja mung dingerteni tok dipraktekno diimani mesti bejo mulya wallahi demi Allah sing akeh kula njenengan pinter ning ora diimani langsung nyoh yu bismillah ya Allah kula sampun ngutangi jenengan Gusti artine kok jenengan tak utang Gusti aku mbok utangi karepe nolong wong sing butuhno iki kersane Gusti Allah soalnya wong iki butuh pertolongan amat membutuhkan 10.000 diparingi plek ndek langsung mlampah mlampah kepethuk karo dulure Mustafa teko pati didit assalamualaikum Makde. Waalaikumsalam ya Allah cuk warasan nggih Makde masyaallah kong dile saking ini kulai berarti ngaos masya Allah lu mobilmu anjar nggih ini kita sih kredit Mak De tapi sing sing kula nggih mending kita badhe lunas monggo sarang kula Mak De lu kok pelama kayaknya apa Mak De ya olahraga tole nutupi cacate janjane ora duwe-duwe nah sampean aku duwe-duwe 10.000 ana wong ngemis sareng iku wis batal. Latut bi aja ngasek sampean bar sedekah kok omongno wong. Nak bo omongno wong batal. Batal munggo ganjarane sampean kol diesel nabrak jaran tuas keseloran to ganjaran. Kasihan deh lu. Halo. Allahu sallallahu alaihi Muhammad. Langsung Mak De. Apa wi? Monggo sarang kula mlampahan apa wis sepuh mangke mbate yo ngono yo ngger melu dhuwit 10.000 kok nggo ngojek mesti kanginan diwehna wong butuh malah numpake mobil tekan griya berhubung sing ngene Mustafa iku lomo wong kiai Mustafa Amerika langsung dibuat Mak De kula badhe ngaji saking gonjur niki 1000 niki kangge jenengan sepalih sing separuh nggo tuku bensin karo supire dibuka ya Allah wi matur nuwun kena nggo tadah setahun iki nak aku ya Allah jenengan tumbaske uyah mak ora ya tak simpen nggih aku sithik-sithik cukup kok alhamdulillah bon bandak numpak mobil dijoli lewat menusa hakikate saking Gusti Allah kudu percaya Pak sampean nek percaya musyrik kula disiki soal sampean gumantung marang liyane Gusti Allah ora gumantung marang Gusti Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa has. Masyaallah. Quran kudu dipercaya.
Dugi ngriya ana wong ngemis neh, ya Allah wis ditunggu wong ngemis dimasakno, malah turu kamare, critane malah ngising, ya Allah. Tapi jengene wong sabar, wal afinaninnas, aweh maaf. Ditutupi aib, klethonge ora dikeruk, basa ditiniki, ora klethong malah rupa emas. Basa rupa emas didol tanggane, do iri ya Allah yuyuh, masem saekrak yu. Ceritanya piye ana wong ngemis tapi mangan rumangsaku ngising kari-kari malah emas. Oh, asosiasine wong toma, asosiasine wong seraka. Ngono yo. Dadi kowe ana wong ngemis bae mangan ngising metu emas. Aku sesuk tak nyegat wong ngemis. Nyegat wong ngemis entuk 6 diadaye krak tetep dadi taek. Soale ora dasar iman karo Gusti Allah, imane karo dunya. Mulane ngene kula niku ana maca waqiah kok pengen sugihku keliru anggere maca waqiah asari waqiah mesti dadi wong sugih. Sugih sugih niku mboten kudu ora kudu akeh bondo donya diparingi sehat tetep imane metu syukure niku wong sugih alghina ghina nafsi Allahumma amin. Anggere wis sugih ati jenengan nggawa gelang ora pamer. Ora pamer soal wis ora patek seneng gebyaring donya senengi syukur marang Gusti Allah. Nomor loro niku nateng Quran wal alladzina yunfikuna fis sarai wad dharai wal kazimina al ghaiz wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anak lahir diparingi asma bagus. Nomor loro kong mulang adab anak dicirakno kiai. Seneng karo Kanjeng Nabi cirakno kiai, Pak. Kanjeng Nabi pun boten wonten, tapi hakikate tasih warise para kiai. Anak cirakno kiai ben ngerti agama. Nih kiai aja kemaki. Ono kiai kemaki? Ono. Peh santrine anake wong nakal, wong keplek. Kacang ora ninggalan jaran. Iku anak wong keplek ra wungo ya iku besok niru paham ngono iku kiai goblok langsung ngenyek wong ana zaman dhisik Pak niki ora usah tak critakno sampe nek dudang neh sono regane rupa kok tukang ngarjeni kok wis tuwa ya lho mbah jenengan kok tasih laku to mbah mbah ora Allah sallallahu Muhammad panjang umur muga-muga ahli ibadah terus akeh nggih adab akhlake seneng karo Kanjeng Nabi ahli bait Kanjeng Nabi kok maca Quran sebab maca Quran ikraul Quran fa inna ya'ti yaumul qiyamah syafi' ali ashabi sebab Qurane jenengan bakal disyafaati Quran dunyane akhirate amin Allahumma nang iso maca Quran aja pengin diundang wong aja pengin disangoni wong ning sampean krana Gusti Allah bakal dicukupi inna nahnu nazzalna dzikra wa innahu lahafidzun mesti dicukupi ning apa Al-Qur'an aja pengin diundang wong pengin diamplopi. Nek wis pengin diamplopi berarti adol ayat Gusti Allah. Maca maca Qur'an kena cara guru kula Mbah Harwani. Ning aja ngetok-ngetokno kowe maca. Saking-saking maca maca Qur'an kena. Nek ceramah ora kena digo maca. Mulane kaya aku niki ora kena nggo maca. Kudu karena Gusti Allah. Kiai ngaji krana amplop dosa. Dosane nek nekane kiai ra diamplopi. Ora wae ngono iki to. Mulih langsung dinggo. Ora. Beda. Rembukan ngono iki beda. Jajal sampean marang nggonku tak dudai. Fal yukrim nggih. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yan sahani idhuma lam yuk kroma. Ngono kok ana dalile kok, Mbah. Narangane ra sehat bu aku bu. Wong sallallahu Muhammad. Wa idza balagha fal yuzawwidu na gede kong rabi. No. Rabi aja anak di aja anak didikte. Anu to Mbah Nabiullah Ibrahim sunat mawon anu Mbah Ibrahim kok nggih. Nikah kudu anu Mbah Ibrahim. Piye carane? Fangdur madza taro. Nggih kowe pe dipak mantu kang kaji solihin. Piye pendapatmu? Aja kowe kudu gelem dadi mantune kang kaji solihin. Soale nek kowe dok, lamun ora aja anggap aku paham. Ana tarak wong kene ngono kuwi. Ya ngono kuwi jenenge dikte ora anut pelaturan agama. Fangdur madza taro. Prete Gusti Allah putrane tetep dijaluki pendapat. Ya bunayya. Nun sewu. Kecangkeman kula. Ya bunayya inni
rabbuka fanzur madza tara qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insya Allahu minas sabirin. Anak dijare pendapat piye nggih kowe ditepek mek mantu iku nggih nderekaken menawi bapak remen wong nasabe sae linasabiha wali mali jamaliha wali diniha alhamdulillah cocok lho nderekake bapak alhamdulillah. Anak kudu dijaluki pendapat aja anggar kowe anut aku. Nah orang anut aku aja anggap aku paham. Iku nak ora wong bonjer dak ana. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon, niku kewajibane wong tua metu brecet paring asma bagus, nomor loro adabe, adabe akhlake seneng karo Kanjeng Nabi, ahli bait Kanjeng Nabi, ahli bait dhewe keluargane dhewe kong seneng keluargane mendem jero mikul dhuwur kong maca Al-Qur'an. Wa idza balagha fal yuzawwidhu na wis wayahe nikah dinikahno tamatlah riwayatnya. Nah wis dirinake dinikahno bancaan meteng bancaan lahir bancaan sunat bancaan mulane pengen bejo mulya seneng oban lho niku nyewu janjane tak omongno bro Pak ning berhubung ora sedekah bumi. Nah sedekah bumi niku bancaan mulai nopo ke menungso mulai lahir ngantek mati bancaan ngantek wis mati jadi bancai iku wong Islam sing apik ahli sunah wal jamaah. Kulo kinten cekap atur kau sanes wekdal dipun sambung menawi kepanggih kalih kulo Allahumma. Monggo sarang-sarang doa kula suwunake durian bunge ning dungane mangke sak niki. Sakniki nggih. Monggo donga Bu masyaallah kanthi ikhlasipun panjenengan nun sewu diniati idkhulus surur Pak Bu nggih. Sedaya bapak-bapak kapure kendel santawis nggih, kendel santawis jenengan kendel santawis termasuk golongannya idkhulus surur khairum min ibadati sitina sana. Jenengan pinarak nyenengake bapa Mas Sugeman sahuri luweh apik daripada sampean salat sunat. Ana wakila swidak oh piye padha karo ngene sira ya. Situn 6 sitina swidak cah cilik wis hitung dhewe. Ala hadin ya wala man wasalafuna salih ajrum wa lidhi ila wal syafaati wa salina li sa'ad wal barakatah ya Allah hasil maqasidana. Lahan Rasulullah. Usuna ananda Rian saat terus serak nah binti bin bapak sahuri. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ampun reaksi riyan nggih. Mangke riyan, Mbak. Kula niki murid Gusmus, murid masalah ngaos tuwo. Nak ndonga jenengan atine sing matur. Lambine niku kadang ngapusi, pramila mangke matur sithik mawon, njaluk ngapura, njaluk dipernahno, ndongakno anak ingkang dipun khitani lan mugi-mugi tiang sepah ingkang kados mekaten dipun paringi kekuatan saged didik putra wayahipun sehingga dados anak ingkang solih lan salehah mendem jero mikul dhuwur. Ngoten mawon nggih. Sumrambah dhateng kula panjenengan sami. Maca Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in isine ndongakno njaluk ngapura, njaluk dipernahno, ndongakno karo keluarga ingkang kagungan hajat. La hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasan maqul. Syukur kepada Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Monggo nyuwun piyambak-piyambak ya Allah ighfir lana ya Allah. Mugi kersa paling pangampunten dhateng kula saya jamaah menika ingkang rawuh wonten ing dalem menika ya Allah. Dosanipun moro sepuhipun lan guru-gurunipun lan duriyahipun ya Allah. Mugi kersa nutupi aibipun ngangkat derajatipun ya Allah. Sampun ngantos jenengan inak kita ngalam dunya ya Allah. Ya Allah, Rabbi ji'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a ya Allah. Mugi datu sakal sedaya jamaah asakan tetep ing ibadah kang sawektu ya Allah, salat kang sawektu ya Allah.
duriyahipun paring soleh-solehah langkung-langkung anak kula arif ya Allah min ahli ilmi wa min al-khair wa la tajan wa iyahu min ahli dunia kaya khusyumatir Rabbana hablana min azwajina wa dhuriyati qurrata a'yun waj'alna lil-muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban wa adkhilna jannata ma'a rabbika ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin sallallahu alaihi wa sallam nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam balligh maqasidana ya Allah kabulkanlah hajat kami ya Allah hajatipun bapak sahuri saha anak ingkang dipun khitani ya Allah balligh maqasidana waqdi hawaijana walhamdulillahilahina alladzi hadana ya Allah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Maulaya shalli wa sallim ta'iman abada 'ala habibika khairil الخلقي كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من تحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا Billana ma madaya wasi'al karam ni sampun bidariin wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.